Waalaikumsalam. Lek mangsuli terus piye ngono kuwi? Lah ya komplit to, Pak. Niki walaupun sowan ten panggenanipun Pak Haji menika Pak Haji Jatmiko. Nggih, leres. Nggih, tapi kan sedaya ingkang rawuh karyawan, nggih sedaya ingkang nyengkuyung menika lintas dari berbagai macam lini, berbagai macam warna, nggih kepercayaan, nggih agama. Dadine nek salam ya tak kompeliti. Ha nggih, kuwi jenenge jenengane Bhinneka Tunggal Ika ngono kuwi. Lah iya no, kudu ngono berbeda tapi siji. Nggih, luar biasa. Pripun kabaripun? Wah, lek kula sehat walafiat, Mbak. Sing kula pikir malah jenengan bengi ngalor ngidul ngetan bali ngulon lho. Lah nggih. Ning awak rasane piye ngono kuwi, Cak? Nggih nembe niki kok istilahnya napa nggih 2 minggu terakhir kemawon. Nggih awal-awal kan mboten. Lah panjenengan ajeng piye pripun wong liburan ten tanah suci to. Nggih to. Oleh-oleh pundi? Napa? Oleh-oleh kurma napa air napa ngaten? Jan pengen kula aire pripun? Ayo. Air dam-dam. Jadi aja ngolok air dam-dam. Iya. Nggih mugi-mugi doa-doanya terkabul Pak Cahyo, Bu Kesi. Wah, matur nuwun sagedipun timbali lajeng saged sowan wonten mriki. Endi lalatan pundi mriki? Apa tadi? Nek Jambangan. Soalnya mau saka Jumbleng dari aku rada bingung sih. Tadi Jumbleng kene kagut-ugut. Iya, tak rewangi mau kan kalau ke kiri ke sini aku ke kanan. Neng Jumbleng kuwi mau. Arep nunut neng Jumbleng. Masyaallah, layak munggah panggung ambune brang-breng. Tapi perjuangan Pak aku ning gone Eka ki neng Jumbleng kuwi mau. Perjuangan piye? Laku ajeng nunut apa? Toyan. Nunut pipis lah apa basa Jawane. Toyan. Ya golek sing jenenge Jumbleng kuwi mau. Wah golek kok kangelan siji mlebu omah ana tulisan transit sinden. Oh berarti duduk kene gone. Mlebu meneh tulisane transit fans UFC. Lo berarti duduk kene. Tapi ana kamar tak kira kamar. Jebulane dibuka, lah kuwi dadak medun ngisor ngene iki ditutup meneh ngene iki. Lah lagi medun meneh. Mangsa aku arep nguyuh kaya angele minggu nek Eka kuwi. Ayo. Iya, terus biasane ning ngarepe kamar mandi nek tulisane 2000 ngono barang sik. Oh, lah iki sing gawat ra ono 2000-ne, Pak. Apa? Tapi di sebelah itu kan ada embernya kan ning dhuwur kuwi. Lah aku golek tisu. Ya wis tak jupuk tisuku tapi salah. Tulane sampo zinc galek separo. Kok ya diopeni sampo zinc galek separo lah ya dadi pedes to. Ya kaya ngono kuwi, jenis semedulur ngono kuwi yen sowan ning Laladan Sragen jenengan iso silaturahmi teng daleme Mbak Eka ini tegese wujud kerukunan sesama bintang tamu. Wah, kok sesama bintang tamu, sesama sinden ngaten kemawon bintang tamu niku bonus istilahnya nggih. Lek kanggone jenengan bedane sinden kali bintang tamu ya apa, Mbak? Bentenipun namung napa nggih, sakjan sejatosipun sami, namung menawi bintang tamu niku istilahnya saged membaca penonton, mengenal penonton, sedikit demi sedikit mengenal panggung wayang, ngaten dadosipun nggih mboten namung nyinden kemawon tapi juga napa mengenal membawa suasana setetek-setetek piye carane iso munggah suasanane ngono. Sik teko iso setetek-setetek lho. Sedikit-sedikit merambat gitu loh. Setitik-setitik. Ya. Ya setetek-setetek tak tinju lho ora ayo. Alah, ket mau pembahasannya tinju ning ya tenan Pak tak bolan baleni lho. Iya. Storine. Aku ning tanah suci arep ibadah malah ndeloki kaya ngono ora. Wis. Info coach. Ucapan atau doa terbaik untuk Bapak Haji Jatmiko dan juga UJS-nya gimana, Mbak? Nggih pandonga kula, nggih pangajeng-ajeng kula katur Bapak Haji Jatmiko menika mugi-mugi dados panglipur manahipun menjadi penghiburan, dadosaken berkah kados napa nggih tambah kesehatan kados wingi uni ngaten kalian untuk Ulfa Jaya sukses tentu saja yang didoakan juga karyawan-karyawannya bisa setia loyal kepada perusahaan, iso ngembangke perusahaan, iso ngrembaka sukses tambah joyo-joyo. Joyo saklaminyo. Malah menika keluarga besar UJS ingkang kepareng nembe nglampahi proyek
wonten Laladan Jambi menika kepareng mirsani sesarengan utawi nobar wonten mriku kangge Jambi saya. Wonten Jambi, wah berarti ini luas sekali ya. Luas menika proyekipun wonten Jambi, wonten Padang, klebet wonten ning rest area Gentol nika waten enten UJS niku sing bangun ning methi Pak Jatmiko dan kawan-kawan. Biasa, nggih mugi dados panglipur, melu seneng, melu tirakat, melu ndongake perusahaane ben ngrembaka. Nek wis ngrembaka kan maksudnya juga karyawan juga sejahtera. Iya. Ora usah dijowokke, sejahtera. Oke, Bos. Ngoten niku. Nggih, menika wonten salam-salam menika saking Pandari Boyolali wau nyuwun ali-ali langgam ali-ali sampun paring tali asih 400.000 nyuwun Bu Kesi kalian Mbak Elisa. Ya engko gandeng 400 bagi loro ya 200 ya Bu. Ora masalah nggih. Lah gandeng iki pamundhut sampean suwi lho ora nembang bareng kalih Bu Kesi iki suwi banget. Lah nggih. Nggih ndarek ajeng mangke napa sakniki kula namung menghaturkan kalian wau wonten napa dari Pak Mario dari Klaten juga minta disenggol Mas Arif dari Madiun minta disenggol nggih. Penggemar-penggemar setia matur suwun. Nggih. Lan ugi ingkang banget kula kalih panjenengan ngaturaken panuwun kalian pihak-pihak penanggak wayang mongko mongsonipun kados mekaten lho Mbak. Udan kaya ngene biasane piyayi wayangane mikir-mikir. Lah nggih. Ning alhamdulillah tasih kathah piyayi ingkang kersa wayangan. Nggih lan merapat di lokasi ikut nonton, ikut mendoakan menika matur sembah nuwun sangat. Dene mboten saged rawuh mboten dados menapa sekarang dengan adanya teknologi saged dipun tonton saking dalemipun piyambak-piyambak. Nggih, penonton juga banyak. Menika 4.800 matur sembah nuwun. Sampeyan mantu to ya ngono. Apa? Ya mantu ning YouTube-ku to. Lah ya harus dong. Aku kan subscriber. Waduh. Wis tak nunul lho. Ayo nunul pindho akhirnya jane karepku len nunul ora mung pisan tapi kok mung iso pisan. Iya. Cek, menika ngaturaken menapa? Lah iki niku mawon, mau ali-ali kemawon. Niku mawon kalian Ibu Kesi. Bu Kesi, yo Bu. Oke, monggo Bu. Lumayan lho Bu. 200 nggo tumpas brambang iso nggo 2 sasi. Ayo, brambang. Brambang peres kuwi ngurus iki, raup sing lanang kaya ngono kuwi biasane iki. Ha, iki. Nyuwun sewu Pak Dalang, Pak Dalang. Kula niku sampun ngrumangsani sampun sepuh, mbok dijejerke kalih Elisa to Pak Dalang, mbok sing enem-enem mawon. Mboten sing arani sepuh niku lek nuwun sewu panjenengan pribadi ning menawi teng kamera jenengan kaya saumuran lho Bu Kesi. Kalian Mbak Elisa kaya saumuran. Iya ta. Masih Mbak Elisa niku bintang tamu sinden di era milenial, jenengan lak bintang tamu di era jahiliyah laman niku. Kok ora ketegelen jahiliyah ra karo Kang Garwo kok. Ora apa-apa Cahayu, pancen Pak Cahyo Kuntadi kuwi yen neng sampean, bintang tamune sampean ini neng omah ngadi-adi. Rekake neng omah cukur brengos, rambute disemir. Semangat. Bus kape anyar lho Pak menika Pak. Ijem nggih. Lek ketemu Mbak Elisa, wah pokoknya ning omahe dandan dhisik. Tak kira lek wong wedok tok sing ngarepe ketemu pacare no. Ternyata wong lanang ya ngono lho El. Jujur gak apa-apa aku cerita. Masa beneran kayak gitu? Mboten lah. Istilahnya itu cuman buat ya namanya dalang tuh ya mempersiapkan yang bagus ben nek disyuting ora ketok jenggote, gitu-gitu aja kok. Ora demi Elisa ya Pak ya. Iya, ben ra ketok jenggote, lek ketok jenggote ndak kaya mbek ngono ae. Areng ngelokne wedhus mlipir-mlipir ora. Cek, menika wonten pamundutan Bu. Iya, Buat saya nggak menyuruh atau apa, tapi ini ada permintaan dari penggemar menika ajeng dipun pinangkani. Iya, Sispun mari kita bersama bersama-sama. berdua nggih. Siap. Monggo, sing Kangge, sepuh Bu. dhisik. Ayo Bu Kesi dhisik. Nggih. Ya Bu. Jeneng kula kelali aja lali ali
koper Mbak Lisa. Tansah gon deli yen dadi lara gelo sakit rinten kembali Bu Kesi. Nggih, nderek ndedonga mugi-mugi lumantar tembang ali-ali menika saged damel jampi saya nglipur penggalihipun Bapak Haji Jatmiko. Mugi-mugi enggal sehat Bapak. Mungkin Bapak sehat terus saged rezekine tambah kathah lumintu. Sampun kesupen mengke Madangkara Group ditimbali teng Jakarta nggih Bapak. Amin. Piyayine teng inggil nika lho. Nggih, mirsani teng inggil. Mirsani wonten kamar inggil. Dadah nika dadah Bapak. Lah kae. Dadah Bapak. Wah, dadah Bapak Jatmiko sehat selalu. Niku bendalu lho, Mbak Elisa le mirsani teng YouTube iki bendalu niku. Ya, karena itu mengisi hari jadi panglipur kalau nonton wayang tuh nggak kerasa menghabiskan waktu 7 jam, 8 jam gitu tapi hati ini seneng biasanya gitu. Nggih, leres nggih. Monggo jenengan, Bu Kesi. Ketokan Mas Cahya. Mas Larso. Moh sampean no. Iya. Ngati-ati besok apa bakal bali. Terakhir berdua, ya Mbak? Yen bali bejo terima kasih, matur sembah nuwun. Monggo langgamipun ngangkat gentos Mbak Elisa, ya Mbak? Ngagema ali-aliku pamriye aja lali marang aku. Nadyan kula boten melu
Terima kasih. Sugesti saged pinarak. Saiki Mbak Elisa karo Mbak Eka geduget. Ya, to, men berdiri. Lesung jumengglung sruwimbal-imbalan. Saka Bapak Haji Jamiko lesung jemblung 2 kalimat ya. Vokal lagi. Eka ki mambengi sik neng Bandung, saiki wis tekan kene. Ayo. Bocah ya rande kesel iki hebat luar biasa. Nduk Eka uget-uget. Inggih, wilujeng dalu Biung, Mbak Yulimbo. Wilujeng dalu Cahayu. Yen dalemmu iki kok kene kira-kira pirang kilo, Nduk? Alhamdulillah kula nek saking mriki nggih wonten Dokoro. Wah, aku wis mangkat awit jam 11:30 mau. Heeh. Teko kene ya lumayan. Ya 10:30 punjul 5 menit 2 menit. Kok bulet sih? Piye to iki ora jelas. 5 menit pun teko kene, 2 menit teko panggung, awet ke motor teko panggung lha dalane mblethok-tok ngono ku lho. Aku bingung arep metu ndi. Lah rasah liwat sing aneh-aneh. Lah sampean butuhe nglundung lah ya teko kene dhewe to asine. Lah rumangsane apa bal? Hal yang bunder kaya ngono apa diarani bal ya pas to sampean. Yo ora iso, ngene yo ora bal. Apa? Anu bekel. Bisa mendat-mendat ngono ya. Nek bekel kurang anu yo neker. Neker, cilik no kuwi malian. Nggih. Iya. Ketoke sampean karo piyayi kene wis akrab banget ketoke. Nggih, mboten patia. Iki nek ngomongnya ora tau Cari mung legane. 5 menit tambah 2 menit. Lah 5 menit dia apa wi jenenge ditimbali yo lagi iki yo. Ora lek daerah kene Jambangan ya asring wayangan, Nduk. Nggih, asring menika sing wonten pundi? Tranggang mriku nggene Pak Kencling nggih wayangan. Pak sapa? Pak Kencling. Pak Kencling, heeh. Nggih. Nggih. Niki ugi ditenggani bose Soting Wahyu. Wah. Terus bose Karawitan Rasa Tresna lek suyut kuwi. Oh nggih, lek suyut. Lah ya gur guyang, guyuhe ngejak gak tau lho iki.
Ngene kudune awakmu mawas diri, anane Radija aja-aja siji kowe laris loro kowe larang. Sopo sing ngomong larang? Kula larang. Larang wis pas nek aku. Lho tegese Lho nyapa pamane Mbak Elisa niki? Piye? Gede dhuwur lencir kuning. larang pas. Pas, ya teh. Wis anu Cocok. ngene penak. Nah. Ngerti piyayine Pak Jatmiko ke. Kayak kau getek tok gak sakmono ya. Ben padha kancane tak kei larang nggih tuku gizi ngono. Ya gizi. Arep piye sirmu arep dikapakne awakmu kuwi? Ya ditambahi ben dhuwur. Loh, sampean iki ora Sapa sing ngomong mensyukuri anugerah. sing ngomong Gusti. stunting mau sapa? Aku dudu stunting, aku singing. Ngerti singing apa ora? Singing iki penyanyi. Ah iya. Basa Inggris wi. Singing ki menyanyi. Heeh. Nek singer ngono lagi penyanyi. Lah nek menyanyi gawe nek penyanyine sar nyanyi sapa? Iya bener. Yo kalah aku. Heeh, kene cedhak omahe dadi gleleng dhek iki. Iya to. Ae kudu kalah Mbak Aku Elisa. wis sungkem kok iki karo bapak. Kudu sungkem. Sungkem aku. Sungkem ning jumbleng kudu lho. Sumpah, kudu nyopi Pak jumblenge. Ora kok nun sewu ora kok ngenyek, kok iso kampungmu iso jenenge jumbleng iki sejarahe piye? Kok jenengan nggih gumejeng to, Pak? Jumbleng jenengan ngertos napa mboten to? Artine napa, Pak? Artine lak sapiteng to. Lah ya kok iso jenenge kuwi Lah sebabe nggih, apa? nek sragen menika nggen desa kula enten sing nggone ereng-erengan nggen dhuwur. Lajeng niku kan tangga desa kalih sing ereng-erengan. Nggen kula rada ledokan ngeten mbok menawi terus dijenengke jumbleng ngeten. Nggen ledokan ngeten. Lho dadi ledokan ning jumbleng kuwi ndelala kok ana wong lairan kok bayine uget ngono kuwi. Ngene lho, jumblengi nggon telek ngono lho. Nesu ora ngono terus nesu aku takon kok ya. Enggak, tapi kula bangga lho, telek iki dadi sumber pangan. Iya ta. Nandur pari iki nek ra dirabuk nggo telek. Lho sing jenengan dahar menika sego. Mereka nek ora dipupuk nganggo telek, ora mungkin iso tukul yo nan. Mergo saiki ya abuk ya rada angel ya, Pak. Oh, gampang to? Kapok. Iya ora. Gampang. Lah yo getuk. Takon ro Pak Jatmiko bar duwe kandang pitik. Oh iya. Wah iya lho, Pak Jatmiko kandang pitik ngayo ngenekke telek to. Teleke iso dadi rabuk. Iya. Hidup telek. Telek kok bangga. Sampeyan pinter ngonceki tembung yen asmane Pak Jatmiko, ya jal diterjemahke Jat ki apa, Mi ki apa, Ko ki apa. Ayo. Lah ra iso mulya saiki ya kowe. Ayo, nah, ayo. Jatmiko. Kok gak omong gak siap belas aku. Wis pokoke bintang tamu kudu siap, kudu cerdas. Oke, 3 suku kata. Jat. Jat. Ayo cepet. Iya kok iki kajange kaya sewan ejek teko isu-isu lho kok. Lho ngetokne cerdasmu ngono lho. Ayo. Jat, yuk. Jat. Jati dirinipun beliau Pak Jatmiko adalah sebagai pemimpin keluarga lan pemimpin PT Ulfa Jaya Sukses. Semoga semakin ngrembaka, sukses jaya selamanya. Jas. Lagi siji aja bangga sik. Dikeploki kaya doro malah. Seneng. Lho kuwi tegese apresiasi. Apresiasi. Mergo sampean cerdas cepet kaya ngono kuwi. Nggih wong cerdas kok encer ning ndas to. Heeh. Kadang milih teko kuping barang. Dilani. Jajal pe. Mi. Mi. Ayo, Mi, Nggih. ayo. Mi. Mikir tenan iki. Mi. Mi gunani tumrap keluarga ageng Bapak Jatmiko lan keluarga ageng wonten ing Jambangan khususipun. Dados dalu menika syukuran PT Ulfa Jaya ora mung kanggo awake dhewe nanging dana rasa kageng keluarga ageng Tugong Jambangan menika. Sing ngeploki mesti tanggamu kabeh kayak mesti. Engko lek aku omong keplokno mesti ngono kowe mesti. Pak Parjan gak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Alah. Malah ngiyik. Pak Parjan iki bose niki tarup, bose diesel, sound system. ta. Pak Parjan niku piyaine kuplukan wireng niku. Aja njlimur rampung, terakhir ko. Kok Iki tanggung jawabmu kok. kok menika kondang kaloka Pak Jatmiko menika menawi piyai sing dermawan, sugih ngilmu, sugih sanak sedulur, mula dalu menika ingkang ngrawuhi ulang tahun PT Ulfa sedaya sami rawuh kathah sanget sami ndedonga mugi-mugi PT Ulfa Jaya Sukses
tansah hayu salaminya sukses selamanya amin. Sik aja bangga sik garwane Pak Jatmiko ki asmane Ibu Hajah Sriyatun Sri Menika nggih Bu Hajah Sriyatun Sri artinya nggih menika artinya Bu Hajah Sriyatun menika garwanipun Pak Jatmiko kabeh ngerti cerot kuwi. Sri ki apa, A ki apa, Tun ki apa? Ayo Sri. Sri menika minangka rejeki. Wadah pangan dadi Bu Sri menika dados pedaringanipun Bapak Jatmiko kudu iso nyimpen asile keluarga didadekke sing bermanfaat. Ya, ape. A. Aduh. Apa iki omahmu cedhek dhewe ketokne ning tanggamu lek iki cerdas. Anggula wentah keluarganipun putranipun dadi putra sing soleh lan soleha. Muga-muga dadi mikul dhuwur mendem jero nerusake perjuangane wong tuwa. Aja gleleng sik terakhir iki angel dhewe Tun. Tun menika priyayi ingkang utun. Utun iki gemi wong sing sregep utun. Priyayi sing utun wong sing temen ngoten. Gemi setiti lan ngati-ati dadi Bu Sriyatun menika dadi piyayi ingkang soleh. Dadi Solehah. Piyayi putri ya solehah. Abab Qarhah mambu. Dadi piyayi ingkang solehah dados pedaringane keluarga, mimpin keluarga, mendidik putranipun dadi ibu ingkang amanah. Wah iya. Urung rampung perusahaan ini sebagai komisaris malah putra putrinipun Pak Jatmiko piyambak ingkang asmanipun Mbak Hajah Ulfa. Ulang tahun PT Ulfa diwarai sing Jaya mburi. sukses. Sopok diwarai sing mburi ya pisan. Sumpah aku ya arek kuwi ya kowe nyapa to muni ae kok. Liyane ulang tahun ayo. Ulul. Tenanan keprok kowe kok. Uluh. Dali menika ulang tahun PT Ulfa Jaya sukses nanggap dalang Ki Cahyo Kuntadi saka Karanganyar. Bintang tamune Mbak Elisa Orcarus Alaso Mbak Eka ulu. Iki angel neh Fa menika dados favoritipun putranipun Pak Jatmiko. Dadi Mbak Ulfa menika putra nomor pinten? Ayo. Nomor setunggal. Dadi favorite kudu iso mendidik adik-adike. Dadi contoh. Iya. Kowe kok terus menggelain napas ngene nyapa? Sumpah gak siap aku. Ulfa. Lah mau karo Mbak Elisa wis dikandhakake sing jenenge bintang tamu, apalagi bintang tamu sinden iki ora mung pinter nembang, ning uga pinter merangkai kata-kata supaya jenengan terlihat cerdas di hadapan khalayak ramai. Aku merangkai iso, kata-katane sing angel. Sing angel apane? Kata-katane. Wah iya. Lagi ngene Mbak Elisa karo Mbak Jumbleng ngono. Iya anu Teng. Dadi kene mbeng kono Teng. Sugeng dalu Pak Cahyo kula Eko. PT UJS wekdal menika nembe damel rest area teng Padang. Nyun lagu Lewung. Niki nonton live streaming kalian kanca-kanca teng rest area Padang. Matur nuwun. Lewung lak gagrak sragenan to? Nggih Sragen saged, Jawa Timuran saged. Lah yo sragen lak yo iso to? Saged. Lah yo ngene protes ora. Lah memane digarap Jawa Timuran ya saged. Lah gandeng iki wilayah Sragen menghormati kasanah budaya Sragen ngaturake sragenan. Iya ya cerot. Yo nyuk. Ulu. Yo diaturake berdua bersama Mbak Elisa. Nggih. Ugi. Lewung, Tadi ada permintaan cewek gaul saking Pak Triyono, terus Pak Sarjono. Aku apal ya. Pak apa jenenge piye iki? Ngerti wong sing masak kene Mbak Yurbi karo ngatime aku roh kok. Kowe cenanangan turut pawon iki ngopo ora? Mosok yo rene ora mudeng piyayine. Hei ayu, wah reduk anyar kae. Kok ya nganti ngerti nek piye anyar. Anyar. Gak tau roh biasane kudu ireng kaya ngalayat. Pak ben ireng iki langgeng ora mau nglayat ya. Nggih, tapi niku terus kaya wong berduka kok. Ngono pisan-pisan nggo ruduk ngono abang ijo ngono barang gentinan kok ireng ae. Kayak Bandung sing murup ngono kae ya. Nggih. Nika lagune napa Lewung? Lewung. Nggih. Ya.
Ya, monggo diaturake Mbak Elisa dan juga Mbak Ulu-ulu. Dados, yo. Tabuhane kanca-kanca wis nyrageni purung. Nggih to, kula mun pitados menawi rencang-rencang Madangkaran niku wah klasik nggih oke. Rekreasi yo oke. Kreasi ya nyuk. Apa Mbak sing gending napa kontemporer? Kreasi lah ya bener Pak Cahyo wis dibenake isih takon. Lah ya kreasi. Rekreasi ki dolan healing. Iya ya. Rekreasi. Jangan pun seragenan. Oh Pak, sapa jenenge? Mas iki Pak Heru. Pak Heru iki wah aja sok menapa-napa digarap kok. Ndek ngajar sinden kancaku wedok ya digarap. Maksudnya sindenane digarap ya. Arahmu. Terus digarap kok. Nduk tak garape ngene. Anake melu Oh dikek andekan ngene, nggon gendeng iki dikek andekan. Wah ngono-ngono kuwi pokoke. Kok nek wis bar mandek terus disesekne nduk ngono. Lah bar sesek. Nek irama sesek kowe gak usah nyinden aku wae sing nabuh. Nek bar kuwi wis suwuk terus ngalih. Ngerokok. Yo ngalih gendeng liyane. Oh iya. Ya terima kasih. Ya ta Pak Heru. Senyum ya. Gae. Kuwi senyum ngene batene bajindul iki. Kok ora. Ora mripate ora nek dihapusi. Yo dinakne. Piye cakapane? Yo ngono. Sabdo. Yo wong loro. Iso bareng apa? Angel lho bareng iki. Bareng siji, loro, telu. Ya ta. Lha wong ngenteni Andani angel bareng iki. So ndisiki yo. Angel to Mbak, angel yo. siji, loro, telu. Sabtu Aku lagi iki mosok arek mangan aku. ya kat. Mulane ngene angon rasa ben iso bareng. Dedek-dedeke kudu dipadake. Apa? Dedeke. Dedek sapa? Dedek. Gudek, Dedek piadek. dedek, piadek. Oh iya, Nah, ngene dedek. ben padha. Oh, sebut-sebut nek mlaku, mlaku. Ra iso. Nah, kaya mentok. Ayo. Iya. Ngenyek lho ngono kuwi jenenge. Ayo. Aku wis mangap-mangap ra sida lah. Ujung iki ngenyek aku rumasan. Iya, iya. Nah, ngono lho. Lah malah kayak dimii. S3 iki lho. Sinden 150 cm. Lah iya. Iya, siji loro telu. Sabtu pandita ratu. Persiramu dadane sisihku. Mungkin terus pilihan. Kau dibawa mati. Das Madangkara luar biasa. Makasih.